Lagi Mbah Kakung monggo. Cemes niku. Pisan maju mriki to. Kenes. Nah ono gini kenes. Ayo cepetin. Iya. Bersama Pak RW Logi. Suara nada. RPS Sang Dewi katon lama-lami. Tepuk tangannya mana buat Pak RW. Masya Allah suaranya bagus banget. Jos. Arum kembange melati. Dasar wulane dadari. Tresno kang satu magiya rahayu hitung tembang sepi nyang semi sakjroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya tembange tanam bawangan
sejati manggiya lestari hitung tembang suci nyang semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya tembange Suantene jos kan. Dilanjut katresnan sejati. Katresnan sejati. Siap. Badhe gantos penyanyi, Pak. Ya ora apa-apa. Sing pundi monggo milih. Kersane Kang pundi? Nek kula mpun niki mawon. Oh, pun niki mawon nggih pun nek ngoten. Nggih, Pas Mbok. berarti ya. Berarti pas. Mergo Bu RW mboten anu. Bu RW mboten wonten. Mboten. Aman. Aman. Enten lho, Pak. Mboten nginggil. Enten nggih, Bu. Lah, kok. Mangga. Pak Karno. Dulur-dulur kula Karang Taruna Satya Kencana. Terima kasih semuanya. Bunda-bunda cantik boleh ke sini ya sayang. Ayo turun ke sini gak apa-apa. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wengi nambahi kegesing ati iki pepujan atine ngendi duh wong ayu sing tak anti-anti Saestu
Janji tresno sejeni sing tak anti-anti. Matur terima kasih Pak RW. Nggih. Share gitu ya. Matur nuwun nggih Pak. Share. Sembah nuwun nggih Bapak RW ini